Kanjeng Nabi lebih disit dioperasi. Sing operasi malaikat loro Jibril lan Mikail. Terus ngendi dioperasi? Kestenggok tekan puser. Apa Kanjeng Nabi meriangan dioperasi? Boten. Apa Kanjeng Nabi diperenyakit? Ora. Sing diperenyakit nyonjenan kabeh. Apa penyakite? Penyakit ati. Penyakit ati siapa baik? Iri, dengki, ujub, sungah, takabur, riya, pamer, som, ngembong. Oke, penyakit ati. Penyakit ati ini kusing mereka kendang, kok ngamale pirang-pirang orang bisa ditampak karo Gusti. Iri, dengki. Contoh, tanggane ulih nikmat orang seneng. Ngingu sapi dilalam mana duit toko ya laris, panen nenek akeh banget. Wong dengki ya orang seneng. Titani bae yo, wong anu ge kerejekenan. Parine ya pirang-pirang. Dilalane ora dipangan bareng. Tokone ge laris, ngajuk ke tokone dicolong maling tuli kapok. Be tengare wong dreng. Dadi nger tanggane uli rejek uli nemat ora seneng. Kira-kira nangaring kene ana ora sing ya kowe. Boten nonton, tengger iki boten nonton, boten. Sing nganten tanggane kula mriku, tanggane kula, tanggane sinten? Iri dengki, ngujub. Ngujub niku penyakit ati. Ngujub siapa? Membanggakan ngamale awake dhewe. Contoh, atine ngomong, wong seneke sing rutin jamaah kan kur enyong. Nekne ora jamaah dinapunge ra padha mangkat. Rumah sana main dewek. Ben ujub. Cuma takabur riak, riak, riak sih bre. Riaknya pamer. Kang ati metu tengah lesan. Karepe sing krungu kon ngalem. Contoh. Iwan nama cip main apa rika melu urun. Ya melu bang bapakku be urun limang juta. Jenengan sih kaya bapakku sing nang keramik kaya. Eh bapakku kabe. Pamer. Corong aja diliri nama nih ya kang, tolong operator aja cili kena gitu ngomong. Mau nyong ngerti tangan ini ngubik-ngubik bae. Iya, pun nyong ngerti mau ngahalu, paham karo corong. Mau pamer ganjarannya ilang. Menganang-anang ngomong ganjaran hilang. Orang beda kan entut. Entutnya kayak kue. Ambunnya mengenti-ngenti. Wujudnya nyerah nana. Abis tumen wakannya ngentut blondo. Berarti wong pamer pada karoan. Sombong. Sombong niku penyakit ati. Biasanya nempel nang wong sugi. Wong sugi sombong. Elek. Elek maning melarat sombong. Abis gering petat-petat ini geblegora. Kowe penyakit ati. Mulo Kanjeng Nabi dioperasi. Lido operasi kestenggok tekan kuser. Bagiane setan diguang. Diinsen ing ilmu iman Islam ihsan. Ngilmu iman Islam ihsan dilebakan tangkerbakan mani. Disabet nganggo suwiwine malaikat Jibril dari mari. Nang kene ditiru. Di kapan anak wong digawe nyepiti mantu ya ngoperasi sing dioperasi udu wonge pitike nyembelih pitik dibedel ususnya ditokaken beleke diguang masalahnya nek ora diguang pahit karena sing ngomong ya berarti kaya ini tau mangan belek. Sing dimaksud belek pahit artinya penyakit ati kudu diguang. Sawi sembeleknya diguang ditangkerbakan maning endase pitik dilebokakan mengbekas bedelan sikile ditekuk mengdur dilebokakan jangan jenengane ingkung barang mateng jenengane rasulan. Nyung jenengan kabe siki agi dioperasi lewat apa? Lewat pengajian. Lakon sing ora bener diguang diinseni ngelmu. Wong nek wis anang ilmune cara pitik endase lebokaken mengbekas bedelan. Nek wong wis anang ilmune sirahe sing bisa ndeleng mari ngawake dhewek. Sikile nekuk gletakaken ingkung jungkir. Wong wis anang ngerti sanjatine awake dhewek gelem sujud ngelakoni sol.
Berarti ingkung ya apik iyo. Yang benek kerungu yakin pengajian ingkung. Tapi kami pejabang bayi, bapakmu ngingkung dan yang rasem bayang.